wayangane tak telukke jo. Lho. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sina Ndarawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel gulune mbangane mati kodhok ning kasadyan Jodipati mati ning kene tak wujuti yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu boyongan Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Stijo. Oke nek panjenengan kowe nganake sayembara aku ya iso nganake sayembara aku gelem bali waton kowe iso nglangkahi kuwandane Petro Kantong Bolonggong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkahi kuwandane piye sip to sip dengkulmu mlocot ora wani ora ora nglangkahi kuwandane Baladewa jenggele sapa-sapa ditotohke seneng tenan aku nek ngene iki